ngungkapake rasa puja lan puji syukur. Heeh. Katur marang Gusti kang murben dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widi ase ngono ya mak pancene bener kaya mung pangkono nggih ya mung saka berkahe pangeran becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman aku karo kowe anakku limbuk sak rombongan bisa manunggal Kang Sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh ngono ya mak pancene bener kaya mangkono Nduk. Iya bengi iki dalam rangkaian adicara apa mak iki mangkene Nduk piye adicara bengi iki tidak lain dan tidak bukan ya kuwi agenda rutin setiap tahun. Agenda rutin tiap tahun. Ya. Ya kuwi wujude bersih desa. Bersih desa. Ana sing ngarani nyadranan, ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono. Ning kabeh kuwi intine padha ya kuwi ucapan Kang Sarta ungkapane syukur para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing laladan Sombron. Oh ya, ya kuwi saka kabeh kenikmatane pangeran kang wis diparingake, mula wajib untuk disyukuri. Oh, ngono ya, Mak. Apa maneh mau Bapak Kepala Desa? Ya. Bapak Lurah uga wis paring dawuh? Heeh. Wujude bersih desa utawa nyadran utawa sedekah bumi. Iki ayo bareng-bareng dionceki bebarengan. Agenda rutin tiap tahun jenenge wae bersih desa. Aja mung ngresiki laire. Oh ngono. Ning batine ayo bareng-bareng uga melu diresiki. Introspeksi diri mulat sarira angrasa wani. Oh ngono mak. Jenenge wae agenda tiap tahun. Dadi tiap tahun sepisan ayo to awake dhewe introspeksi metani kelawan dosa Kang Sarta keluputane awake dhewe selama 1 tahun. Oh ngono. Aku duwe salah apa karo tanggaku? Aku duwe salah apa karo kancaku? Ngono. Iya. Acara bersih desa ngene iki uga mengajarkan semangat kebersamaan guyub rukun Kang Sarta gotong royong. Sing maune duwe sifat individualisme utawa ora serawung karo tak tangga teparu malih dadi serawung, ngene iki malih sing adoh dadi cedhak. Ngono ya Mak. Mula tetanggan kuwi penting banget, Ana ajarane agama pungkasan utawa agama Islam wis diandharake Kang Sarta dijelasake. Diandharke piye? Wong tetanggan kuwi ana aturane, ana pernatane. Tangga kuwi duwe hak no. Tangga kuwi duwe hak. Jlentrehe piye, Mak? Tetanggan kuwi duwe hak siji hake wong tetanggan kuwi apa ya kuwi radus salam utawa mengucapkan salam satruwa kaya ngapa kresa kaya ngapa tukarana kaya ngapa nek cethuk karo tanggane kuwi wajib mengucapkan salam no wajib mergo kuwi kelebu hake tangga iya kuwi hake tangga sing angka 1. Iya. Banjur hake tangga angka 2. Ya kuwi nekanana yen to tanggamu lagi kagungan kersa. Oh ngono. Becik kuwi walimatul khitan, walimatul urus utawa slametan utawa bancaan. Tanggane melu seneng kuwi kowe nek iso sak bisa-bisa kudu melu bungah, kudu melu bombong. Oh ngono. Ora kok tanggane tuku gelang yo atine melang-melang. Tanggane tuku kalung yo atine bingung. Tanggane tuku ceret yo tanggane mencret. Lah iya, ana ngono kuwi. Ana ning Sombron ndak ana no. Oh, ngono. Kene rukun kabeh. Ketitik bengi iki duwe acara dudu acarane wong siji, ning acarane wong sak desa. Abot enteng disangga bareng, bengi iki nonton wayang kulit apresiasine luar biasa. Oh, ngono.
Alhamdulillah wa syukurillah ya mak melu seneng. Mula wis sak pase wis sak terpe lamun aku karo Biyung ngaturke panuwun ya nak parang sapa wae mak ya kuwi ngaturke panuwun marang sepisan ya kuwi pepunden kula ingkang sampun paring dawuh paring sambutan wau sore Bapak Kepala Desa Bapak Kepala Desa ingkang pinungku kinurmatan pepunden kula Bapak Agus Harsono sarjana hukum didongake sehat wal afiat supaya diparingi kekuatan anggone mimpin bawat pemerintahan ana ing Desa Sombron pancen kaya mengkono nak iya uga ngaturke panuwun dumateng ketua panitia iya sapa yaiku Bapak Thaifur Mudin kene no. Oh, ketua panitiane Mudin mula berkah barokah. Dadi awake dhewe kudu mementaskan yang sebaik mungkin, semaksimal mungkin. Ketua panitiane Mudin lho no. Kowe kok ngantek kleru omong engko dimoreni kowe engko. Iya. Wah, ora medeni ngono, ora. Iya, luar biasa penonton bengi iki mbludak no. Nek wis ana ing laladan Nganjuk ya aja tomong aku sebagai putra daerah. Dalang Jaban Rangka, dalang saka Solo, Blitar, Tulungagung dan lain sebagainya iki wis mengakui. Penonton terbaik utamane ana ing plat AG Kerasidenan Kediri kuwi tidak lain dan tidak bukan mapane ana ing Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Ning kene kuwi ora mung pecinta budaya, ning uga pengamat budaya. Oh ngono. Dadi disuguhi apa-apa gelem, disuguhi apa-apa kersa. Oh ngono. Ning lakon yo ngematke, ning hiburan yo menikmati. Wayahe guyon, wayahe lagu-lagu yo mengapresiasi. Oh ngono yo mak. Alhamdulillah. Wis marambah ping pira? Piye? Awake dhewe ndalang ning laladan Sombron ki ping pira? Nek ra kleru wis ping 3, gak ping 2 to. Ping 3 sak taun ngarepno. Oh iya. Ya, lah iya, alhamdulillah iso sowan rene neh. Iya. Nyambung tali paseduluran, ngraketke tali silaturahmi karo pepunden-pepunden, kanca-kanca, dulur-dulur, kang lenggah ana ing Sombron. Tembunge agama wis ngandharke kok no piye sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi fa insyaallah bakal dijembarke rezekine bakal didawake umure Allahumma amin ya rabbal alamin pancen sing disesuwun kaya mangkono kok mak iya sing baku kembali ke benang merah no Biyung arep ndongake apa kanggo para pepunden-pepunden kang lenggah ana ing Sombron kang bengi iki wis kasembadan nggelar adicara ya kuwi bersih desa utawa nyadran. Dongaku banyu mili. Muga-muga sarampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa, Desa Sombron dadi desa sing badatun thayyibatun warapun ghafur, gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja, murah sandang kelawan pangan cinaketa ing kamulyan, tinebihna saka bencana alam. Allahumma amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Eman.
Wiwit sore awake dhewe teka ana ing desa Sombron. Para bakul-bakul mbludak padha-padha ngempil barokahe acara bersih desa ana ing Sombron. Pancen bener, Nok. Bakul akeh banget. Iya. Ikut andil mengais rejeki bebarengan ana ing acara bersih desa Sombron. Dadi wayangan kaya ngene iki tegese UMKM ekonomi iki berputar. Oh ngono. Bisa terangkat. Dadi sing kerejeken ora mung dalang, ora mung yoga, ora mung pengerawit. Tero panggung sound system, bakul-bakul kaya melu mengais rejeki bebarengan nempel barokahe warga masyarakat Sombron kang gelar adicara bersih desa. Oh ngono. Uga pengumuman pisan. Ya pengumuman pisan. Awake dhewe akeh dihubungi karo para-para bakul. Mas Akbar kapan pentas wonten Laladan Nganjuk dan sekitarnya, mbok menawi kepareng melu dodol, melu mengais mencari rejeki sesarengan kalian Astabrata. Kepara awake dhewe main ana ing Laladan Nganjuk dan sekitarnya ora mung bengi iki. Tanggal pira maneh? Ya kuwi disambung tanggal 16, no. 16. Ana ngendi? Ana ing Tampang Wilangan. Oh, Kadipaten Nganjuk. Terus disambung meneh tanggal 17. Tanggal 17 ana ngendi? Pabrik Gula Lestari Patian Rawa Nganjuk. PG Lestari tanggal 17. Iki lakone apik, lakone dahsyat ana ing PG Lestari. Sing bagi-bagi pecinta lakon, fanatik karo lakon tanggal 17 tak aturi rawuh ana ing PG Lestari. Oh ngono. Lakone apa? Lakone Tripama Kawedar. Oh ngono. Ya kuwi Tripama Kawedar kuwi 3 seorang kesatria sing menggambarkan rasa pengorbanan utawa perjuangan. Ya kuwi Sumantri, Kumbakarna karo Adipati Karna. Oh ngono. Tanggal 17. Ana ing PG Lestari Patian Rawa Nganjuk. Uga disambung akhir bulan ana ing tanggal 31 ya kuwi mapan ana ing Majaseta, Kecamatan Gondang, Kabupaten Nganjuk. Oh iya, Mak. Ora pisan mbok wacake sing Juni. Ndak, sok wae ning Majaseta tak wacake neh. Ya, ben nonton. Lah iya. Ngestokke dawuh. Pagelaran bengi iki uga disiarne langsung, Nok, live streaming. Ya kuwi lumantar channel YouTube awake dhewe Astabrata Media. Oh iya. Dadi sing ora iso kepareng rawuh ana ing lokasi iki memantau lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi ana ing channel YouTube Astabrata Media. Wah iya. Iya ya, Mak. Alhamdulillah bombong kawuran bungah. Ndalang iki semangat, ndalang iki semangate makantar-kantar, yen sing mirsani uga melu semangat, yen sing mirsani akeh kaya kahanan bengi iki. Wah tenan kok, Nok. Aku seneng taun kae yo akeh, taun iki ora kalah akeh. Penontone. Ya alhamdulillah dasare yo pinaringan terang. Wes jan aku ora ujar ora kaul, no. Ora ujar ora kaul. Desa Sombron, kok isih nggunake Dalang Akbar tahun ngarep. Tak gratisi angger nanggap aku ping 100, no. Iya dirungokne tenanan, no. Wis lak mudhar 100 tahun. Ya iya, iya, iki sadurunge ngaturke bintang tamu, luwih dhisik nganggo salam mukadimah, tetembangan sing alus dhisik, iki ana pamunutan mau, mau sore titipan, kepengin ngersake ya kuwi langgam Melati Rinunce. Wah iya, dibawani luwih dhisik, no. Ngendoni swasana kang kenceng, ngregengke kahanan supayane tetep bisa gayeng. Nggo salam pambuka, kanggo salam mukadimah ana ing season limbukan. Dibawani, no. Oh iya, bawa Melati Rinunce, monggo Mas Heru, ingkang anyari rani. Monggo Mas. Alon-alon watone kelakon gremet-gremet watone slamet. Sareh-sareh watone pikoleh.
Maka Mas Her kang kap dulu raron jan malati maliloka tong tembang menika nggih ugi katur Bapa Kepala Desa mbok menawi tasih nenggani perangkating desa Bapa Mudin ingkang selaku dados ketua panitia lan seluruh panitia yang mboten saged kula sebataken setunggal mboko setunggal katur para warga masyarakat ing Sombron ya Mak. Monggo dilajengaken Mas Heru. Rina wangi among dadi impen papuntone pantas diku Ugi katur para penonton penggemar Sanggar Seni Astabrata yang mantau lumantar YouTube ya Mak. Mugi-mugi karenan ing penggalih lan dados jampi saya dinggo kanca lek-lekan no. Ngono. Iya. Maka Mas Her tununge wong manes ingkang maweh buyo pun katur. Bawane melati rinunce. Ya ditibake sak langgame ya nok nggo pambuka. Kula nyuwun Mbak Rizky, ngaturaken salam pambuka nuri nggih menika langgam melati rinunce. Sumangga Mbak Yu.
Iki uga ana berita anyar iki dihubungi saka pihak manajemen Sanggar Seni Astabrata. Bulan 10 tanggal 9. Oh iya, aku Kang Sarto Sanggar Seni Astabrata kembali main meneh ana ing Sombron meneh. Oh ngono, ning daleme Pak Kami tuwa. Oh ngono, alhamdulillah. Positif wis kadung tak umumne ora sida kok isin no. Oh iya, ya. Lanjut. Mangga, Mbak. Iki pasanganku mawarkune kang kudu Katur sedaya warga masyarakat ing Sombron. Mugi saged karenaning penggalih dadosa tangga kesel. Bersih desa. Dadosa desa Sombron selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin ya rabbal alamin. Yuk Melati Rinunce bersama Mbak Yu Rizky ya. Ditelaske Mbak Yu. Iki pasanganku mawarkune kang kudu Matur nuwun Mbak Rizky. Sampun ngaturaken langgam Melati Rinunci minangka salam pambuka. Iya, wiwit sore sadurunge aku macak, sadurunge aku salin klambi dalang,
Bayo ibu-ibu sombron. Bayo nek njaluk foto aturan no. Apa ya? Nek njaluk foto siji-siji ngono sing aturan ndak masalah. Gek ngrowasani ngono kok roh wonge. Yo dalange gantenge manise kaya apa ya nek didilati. Ayo. Lah ya, wah nek foto ki uyel-uyelan kok. Ora siji-siji, bareng kabeh. Boyo ngerubung aku piye ngantek susune turut lenganku barang. Ayo. Lah ya, ora apa-apa. Saking antusiase karena ya Mas Akbar kapan rabi Mas? Ngono yo rabi ki gampang Bu, rabi ki gampang sing ngangeli bar rabi iki lho. Oh ngono, rabi nek nggo rabi sesuk lho iso. Ning bar diesel mati kuwi lho. Diesel mati disitulah kehidupan sebenarnya dimulai. Oh ngono. Mula kudu dipikir tenanan. Sadurunge menempuh batra rumah tangga nek iso ibarat wong silat iki kudane dikuwati dhisik. Oh ngono. Iya. Aku karep ben ora omong dhewe dituturi, aku njaluk tutur. Ben dituturi karo pepundenku sing saka Ponorogo. Yang lama tidak jumpa. Wah iya, Mbak Yulusi Brahman yo Mbak Yuku yo ibuku yo pepundenku yo guruku. Ngono. Suwe ora ketemu. Monggo Mbak Lucy katuran jumeneng wonten ing sasana budaya menyapa warga masyarakat Sombron yang malam ini mengadakan acara bersih desa. Mecah sepining suasana sepoti nganggo praon. Karep ben gumyak suasana bengi iki. Ya, monggo Mbak Lucy katuran jumeneng. Ya yuk, dados. Alera
Wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu Den Mas Akbar ingkang bagus piyambak piyai kang bagus prestasinya luar biasa asmane nguncara sak nutwantara. Amin. Gantenge ora kok ilok pribadine sae. Piyaine sabar wis pokoke lek ngelem ndak karo-karuan. Nek ngelem Mbak Lucy percaya, nek ngelem kula penonton Sombron niku percaya. Sing semune ndak percaya ki penabuh-penabuhku. Kancamu dhewe. Soale ngerti. Ngerti. Kita meragukan ngono. Kenapa panjenengan tadi di bawah dikroyok ibu-ibu? Kenapa Bu Lucy? Tanya sama saya. Jadi ibu-ibu niku seumuran saya niku mesti hatine podo. Lek mirsani Mas Akbar, duh bagus e. Duh eloke. Piyayi kondang duwite akeh. Wah. Ibadahe sae. Wah. Ora tahu mambu wong wedok. Lek kene dhewekku lek sing urung iki. Piye. Dadi yo cara wong ngono mantu idaman. Ya ta Bu ya? Langsung leres tahu Mas Akbar sampai kula badhe foto mawon mboten anu wau dikroyok para ibu-ibu lah. Itulah wajib kita hargai. Kita seorang seniman, kita bukan siapa-siapa tanpa para penggemar. Betul, nggih. Kita bukan siapa-siapa tanpa para penonton sedaya. Betul. Kita bukan siapa-siapa tanpa teman-teman netizen. Lah, itu semua saling membutuhkan, seiring sejalan berkesinambungan gitu. Dengan mereka fan kepenjenengan, mereka juga memberi rezeki dan berkah.